Assalamualaikum. Aku pak ngobrol-ngobrol sitian wae lah. Karo mangan pelem sing wis longko. Pelem apa ki jenenge? Pelem apa sih? Sing biyen zaman cilikanku ki parasan pelem iki kudune ngrayah dhisik. Karena longko sih. Oh ya, ning Jawa iki ya. Akeh mitos-mitos khususnya kanggo wong meteng hamil. Oke, meni mitose wong hamil. Ana apa sih? Maem iki ora oleh dibrakot, ora oleh dicokot ngene. Harus diirisi. Diirisi kan, diirisi ngene. Nah, ngono kuwi. Terus ora oleh neleni. Ora oleh diteleni dhewe nganggo daster iki. Nek ana apa jenengane taline daster kan, biasanya kan ana taline to, daster to. Ora oleh taline. Diujo wae. Terus ora oleh nganu, apa ke jenenge? Nek sore baradus, barasar ki adus kan. Iku ora oleh rambutnya dikuncir, harus diriapke jomene nek bar maghrib. Ora oleh rambut dikuncir, harus diriapke. Terus apa meneh? Ora oleh mangan iwak unus. Pokok jare anake ngene lah, ngono lah. Terus ora oleh mangan urang, ora oleh mangan kepiting, ora oleh kena endok. Terus apa? Ora oleh apa nih sih? Akeh pol wong hamil ning Jawa kuwi. Ora oleh potong rambut kae sing hamil lah kae. Ora oleh potong rambut, engko ngenteni sampai 40 hari setelah kelahiran bayi. Ora oleh nglangkai galur. Galur ki ngerti ora? Galur ki kae lho sing omah Jawa-Jawa kae. Angger pak masuk apa ngono lah. Kae pokoknya galur jenenge. Tapi saiki lengkap banget ya wong sing omahe cek ana galure. Eke-eke wis ora ana galure. Jadi eke meni mitose wong ning tanah Jawa lagi hamil kuwi wae ra karo-karoan. Sing lanang ora oleh mancing, sing lanang ya ora oleh nyiksa, ora oleh nyiksa kewan lah. Terus iki meni pantangan-pantangan nih. Dan kuwi nek ra dituruti nyamari lah. Namanya juga dhewe iki kan urip ning tanah Jawa. Yo setidaknya harus tahu peraturan-peraturan kan. Emang sih kadang ki rasane ki nggak masuk akal deh. Mosok mangan kok meteng ora oleh dicokot ngene. Harus dipotong-potong. Tapi yo nggak ada anak wae. Ngono lah, akan aku pas sendirian hamil ya kan yo. Penampakan terakhir. Penampakan mangan apa sih sing lagi masak iki lho kok dirisi kok Ora iki pak kanggo aku ben adem. iki jenenge apa en? Martabak. Oily meni minyaknya wis minyak larang seneng goreng-goreng dikukus ngono. Wah enak tapi wi enak aheng. Minyak goreng larang, brambang larang, bawang larang, lombok larang. Ini tapi enak mah, tapi asin. Kasinan tapi loh.
terlalu banyak makan garam bisa menyebabkan Stres. hipertensi, boh. Rata kayak uya. Ya kok akhir? Ya sama aja. Bumbu penyedap. Kuwi akan mau mana? Agak ini mitos-mitose. Alhamdulillah aku wis hamil. Jadinya wis ora perlu kuwi lah pantangan-pantangan kaya kono. Tapi nek dilakoni pantangan yo nyamari juga lah. Ono juga sing kaya kono, kaya mancing kan, Pak niki mancing. Ndelala anake amit-amit cepeng bayi sumbing. Terus apa ke jenenge terlalu keken maam unus, lalu juga ono tohing ngono kuwi lho. Nah, curhat sithik lah. Aku yang biyen pas hamil yo aku wah meni pantangane. Tapi ya nggak apa-apa lah. Demi keselamatan. Soalnya aku cerita nih mbah-mbah dahulu kala. Mbah Kakung. Jadi percaya nggak percaya ya percaya. Gak ada anut wae. Ceritane Mbah Kakung. Wes rampung. Gawe sak menit tok iki. Sawada. Jam 5 Ki entek kok. nasi dulunya. Kita roe enak meneh. Enak tapi asin yo. Ya. Ya wis lah. Kapan-kapan ngomong-ngomong meneh tentang mitos di tanah Jawa atau apalah ngono. Kapan tak jeneleri. Assalamualaikum, mau jalan subscribe guys, subscribe pemirsa, bantu saya ya, bye bye.